Kloro Sewandoro Kloro Ingkang Sawan Para Bukul Semanggakan Gusti Pati Perbanyo Pati Singo Kumbang Menjeng Gimwa Maratus Jaganom Bhakti Bhujate Bhano Bhano Bhuklana Sivan Dono Bhakti Bhujaganom Adhamono Bhakti Singo Kumbang Sakmarane Kewanalas Kang Sarto Kala Utusane Bhano Bhano Bhusingo Bharu Ekang Bhati Ngalamar Kusumane Kecejuluk Dewi Soko Langit anu anake njaluk trek sampah. Ngono iku kudune melone ganongan tip. Bisa ndagel bareng. Lah ngene iki awakmu ijin. Eh? Woi kancane main marah gelem baturi. Njaluk batur. Yo kancane yo pikiran ngelak mbak nyol mbak ini ganongan. Masa info simpang siur. Awakmu gak kucingan cacah ganongan juga popo. Assalamualaikum mas. Orang tutup ini. Lah yo. Ngucing dilu omong 500 eh mosok wis lali to njing kowe pirang taun to rarene iki eh 24 24 tahun oh cek urip berarti wong ngene iki matine angel mas eh bih menggeh kita to sik ambekane mas eh wes, Om Benono. Ayo, wajah ya bagus lah sini. Hati-hati ngetom, Mas Hei, Miki, Mas Hei. Rewel, lebih. Rewel. Wong kene iki kaum melata ya. Kita menghibur warga Sonogowo, Mas Hei. Sono Agang. Bersama Rogo Samboyo Rogo Kilo Putra Mas eh ganti Rogo Kilo
Piye, ganti piye? Rogo kilo. Tanpa spasi. Rogo kilo. Biasane maine bengi Mas ning sono. Piye? Ki mengawan Mas. Ora itu di pager piye mesti rogo main kena omahe rusuh kok. Piye. Mosok tuan rumah ngon ngepel. Wong-wong iki rusuh. Kan apa? Lah ora diresiki akhir pager. Ya iya to. Ah ninggal-ninggal sampah kira karo buwe iki pager entuk rezeki, Bu. Kono ijak momen kono duite akeh, Jeng. Jangan lupa bahagia. Piye Mas? Aja jongkok-jongkok antep. Sing tenang lho Mas. Ayo ta. Aman iki kok Mas? Serong tahun turu Mas. Lagi enek-enek awan Mas. Pih. Biasane bengi nes. Aduh, sono agem. Amin. Iki awan yo gak popo Mas. Sapa ngerti tahun ngarep oleh bengi Mas. Amin. Lho, dongane wong trani ayai pe. Yo koyo biasane lho, Bu. Lek tanggan bengi bare mati subuh. Iki masuk kuwi. Dulu sini terkenal kan gitu, malam main sampai subuh. Wayang penontonin dia nggak kabeh ya Mas. Bih dan nggak kabeh padha nggawa ndas Mas penontone jomblo kok gak dikek omah gak panasen nggawa kenang. Sing penting bahagia Mas. Betul sana gawa banget bahagia om banget senajan rumah tanggane congkrek sing penting bahagia. Bol mata kunti bol mata kunti gak ketok congkrek kok terus bahagia. Mumet ya Mas. Tenan ya Mas bih mumet ning das piye. Oke wah aduh das kunjeng dasku. Wes sing penting piye ngono ae Mas. Aman po piye ngono Mas, kesan-kesane karo kata-katane manjeng ya, kata-katane kanggo sono gowok i sing piye ngono iki ndas juga kena cepat aduh ibu loro bul loro. Ayo Mas ya, sing penting rukun aja sampe geger Mas. Bih arak Mas ya. Piye Mas iki njaluk piye? Njaluk info sing piye iki Mas ya? Ya mek enjing nyanyi dhewe nyapa ngejak wong iki. Ora usah. Kok dhewe to Mas, ya ndredeg nek kancane. Batore ya awakmu ta sayang. Ayo Mas ya. Waktune Mas ya.
Mas. Gendang sat-sat Mas Atang. Sing penting aman Mas. Sono akan bergoyang. Thank you.
Raga Samaya Putra wis dadi kembang lambe. Wis wae dene. Pantengane Raga Samaya. Bacute. Bidal saking ketami kairingi romo pekon segera kadang kaplak yang sing padha nonton lakai mesono Prabu Klono Raga Samaya teko nera nonton neman-neman salam hae hae ayo podo hae hae sekte podo ato kedang buddha moro rede salam hae hae ayo podo hae hae sing wis nyang palakan kedang podong rame ake dasing hutan murung
nalika arep lunga keket tak rego ana dodo tangis tak aras kebak rasa kowe kodho yen bakal setya ing sabrang lara tretek ngunangan abot rasane wong pepisahan kota lagi setahun kerja aku ketemu kanca desa kondo aja banget nongso jari kowe wis kena bodho aku menyang banjur bali menyang desa apa tadi semua orang percaya tekan omah ulame sono mejo sesuk esuk sliramu palakrama ora ni jebul kowe ngapusi oh atiku lara kinawa mati oh ora ni jebul kowe mblenjani oh atiku lara kinawa mati arep lunga keket tak rego ana dodo tangis tak aras kebak rasa kowe yen bakal setya ing sabrang lara ketekunan abot rasane wong pepisahan kocak lagi setahun kerja aku ketemu kanca desa kondo aja banget nelongso jari kowe wis kena bodho aku menyang banjur bali menyang desa kaget ati semua ora percaya
tekan omah olepe sono mejo sesuk esuk seliramu polo koroko orani jebul kowe ngapusi atiku loro kinowo mati orani jebul kowe mlenjani atiku loro kinowo mati. Hati pilu
Lo nih je, pasukan apa kali kalau sudah pun kalau telah tekan, pun tinggal sampai jadi asami.